Gendang gelem ora? Iki galak ya, Cuk. Pertama galak ning matnoku saya suwi Nyokot. Matak iki kowe. ora ngerti kok kowe mang. Oh iki gelem ora gelem ya kudu jodone dhewe-dhewe. Grup deh. Grup napa? Lek neng gone Jakarta nek trio maca. Nggih. Terus enek trio libel. Nggih. Terus enek penyanyi. Dua serigala. Dua serigala. Bojoku ndek tak wah ini tak gaekne grup iki jenenge Sweet Urin. Oh, sweet urin apa Mas? Sweet Urin. Loh, Apa itu artinya? Sweet ki manis, urin ki kencing. Dadi kencing manis gitu. kowe ra sembrono iki lho. Anakmu sampeyan nek cara mbok jenenge wayang lu sapa Cahayu? Sapa? Jenenge wayang lu sapa? Siapa ya Mas? Sing rodok sing apik sing gagah lho. Jenenge anu ya Anoman lu biar Anoman. Kaya pakne kok. Lah ya mirip kan anak. Ya mirip toh, bener. Anoman kok kaya sampean to Kang Mas. Ya bapak iki munyuk lah, mbok iki beruk. Ora sembrono sli. Dari Singapura. Iya no. iki kanggo Makasih sampean. sayang. Ya Allah Makasih merek. ya. Sok nek awake dhewe lelungan gawe iki wae. Oh, Mereknya iya, Charles sih. Saman ya tak wae surprise. Tas iki Itu Ngampil kalih napa setunggal? Lah monggo. Sampean apa pira? sembarang. Oke, siap. Anu tak goleki sing rada anu cantik wae. Kene nduk. Ini nduk, sampean nduk. Kene. Iya. Kabeh. Coba nelongso jamane, jaman rekoso. Urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem. Nyambut gawe karo seneng. Ulah aja baten Yen dikongkon iya sing teman. Oh langsung tak duetke wae. Kene nduk. Siji loro. Oke no niki no. Oh karo Baratno. Kula tak milih sinden sing rodok penyakitan. Lah miket mau kemulan terus kok Mas. jane sinden po arep antri cukur. Kok kono ya angin ngebes ra umume kok iso. Kene rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Cak ayo cak sapa gelem melu aku. Cak ayo cak golek kenalan cak ayu. Yo kuwi apa to kuwi kok iso? Kae lho bagiamu kae lho. Tunas tebu kae lho. Ngono diopeni. Gak karo gitu. Ora iki sing kene ya kene, wis kalah dhisik kok iso. Ngono. Mbok tambah 50.000 tak ijol iki ya. Loh. Kok tambah-tambah 50.000 rumangsamu kowe padake apa wae. Ayo kono diurusi dhewe. Kayak penyanyi dangdut kan. Gendang gelem ora? Iki galak ya, Cuk. Pertama galak ning matnoku saya suwi Nyokot. Matak iki kowe. ora ngerti kok kowe mang. Oh iki gelem ora gelem ya kudu jodone dhewe-dhewe. Nggih, leres. Serasi. Anu ya Serasi selaras dan seimbang. Nduk, besok nek awake duwe putra ya dijenengke kaya asmane Pak Rudi apik. nggih. Rudi iki rukun dina-dinane. Mula usahane tebu tetepo gawe bunga. Dadi awake dhewe rumah tangga sok anu ya nduk ya. Dijenengke anake anak sing berbau alam ya nduk ya. Paling tidak tole lawu ngono apik. Oh, gunung-gunung. Mungkin no jenengku Semeru ning Tias ya. Semeru ning Tias ngono. Jeneng alam nduk ben rodok beda. Ade sampean ndek anak jenenge Sapa? Lahar Gunung Merapi. Panas nunggu nesu terus engko arek dhewe. Ngono. Emosi terus kaya Pak Rangga. Ngono ya nduk ya. Iya, ngono ya. Ben apik ngono. Cak ayo ndek kaya ngene. Saya kuru awakmu ki jane sehat kok kena anu iki bojoku nang saya lho. Iki bojoku ndek ngene nang saya Bos. Apa? Duwe grup deh. Grup napa? Lek neng gone Jakarta nek trio maca. Nggih. Terus enek trio libel. Nggih. Terus enek penyanyi. Dua serigala. Dua serigala. Bojoku ndek tak wah ini tak gaekne grup iki jenenge Sweet Urin. Oh, sweet urin apa Mas? Sweet Urin. Loh, Apa itu Apa, artinya? Sweet ki
Manis, urin iki kencing. Dadi kencing manis gitu. Weh ra sembrono iki lho. Anu, pangapunten Mas Kanggo. Piye. Mawi penjan pirsani kados pundi? Dedeg piadekipun mawi kula sampun cecaketan ngeten pripun? Kaya serasi kaya Kamajaya karo Kamorate. Alhamdulillah. Iki lho, Nduk. Bagaikan Dewa dan Dewi. Kumajaya karo Kumaratih sok nek kagungan putra dijenengne sapa Nduk? Sing wayang kira-kira duwe kawibawan, duwe kaningratan Nduk. Sapa Nduk? Coba kowe ngomong coba. Abimanyu. Apik. Abimanyu. Oh, Abimanyu. Anakmu sampeyan nek cara mbok jenenge wayang lu sapa Cahayu? Sapa? Jenenge wayang lu sapa? Siapa ya, Mas? Sing rodok sing apik sing gagah lho. Jenenge anu ya Anoman lu piye Anoman. Kaya pakne kok. Lah ya mirip kan anake. Ya mirip toh, bener. Anoman kok kaya sampean to Kang Mas. Ya bapak iki munyuk lah mbok iki beruk. Ora sembrono kok. Padha eleke kok sombong. Ora apa-apa. Coba Nduk anu tak kepengin ngepenakke nggon murung-rung piye coba. Rung. Tembang. Bojo kula sumeh lho Mas. Sumeh piye? Angger arep ngomong guyu. Iya. Lek sumahe kalah karo bojoku iki lho. Bojoku iki ning omah guyu, ning dalan guyu, ning pasar guyu. Sumeh ta? Kentir kok dengerane. Mangsane kok iso. Malah Coba. penak to nek. Welak. Apa to Kang? Apa-apa kena sing penting bawa. Bocah kok kaya. Pamit aku ya kena. Ya ning tawang ya kena. Bocah kok kaya ngene iki. Ning kuning ya kena. Apa to? Mayu nih Ramsak Mayu. Nanti kalau beda aku luntur. Tong bedak 4 karo 5 mbok campur ya lek mriki. FIFA. Sayang kamu. Pamintaku. Sing lanang ya gedhe dhuwur lenjer kuning. Weh. Iki jane Sing wedok ya apa ngono. Mas? Kowe rene. Bagianmu aku. Iya. Nah. Nimasito asik. Wah, jan luar biasa. Kamajaya, Kamorate. Nggih. Kamajaya, Kumudu. Dadi Awakmu komodo tadi sampean kok role iki gampang melet, Mas. ya. Iki angger turu ngono. Nyembur geni. Atut runtut tansah reruntungan diajeng Iya, Mas. ana surprise kanggo sampeyan. Apa kuwi? Sik ning kene wae tak pundhut kita. Surprise ya apa leh? Kene. Kok Aku gelek. dikei surprise. Kene. Surprise ya apa leh? Tak pundhut Hadiah toh. iki limited edition. Wih, Iki saka Singapura Apik, asli. dari Singapura. Iya no. Iki kanggo Makasih sampeyan. sayang. Ya Allah, Makasih merek. ya. Sok nek awake dhewe lelungan gawe iki wae. Oh. Mereknya Ya, Charles sih. Sampean ya tak wae surprise. Tas iki Itu mereknya apa itu? ini mereknya sedot. Karo Ini mereknya Hermes sih. mereknya The Sedotan. Kowe iki ora Harganya berapa itu? Aja didelok regane tapi proses pembuatannya. Oh gitu. Lah nek iki kulit asli to, Mas. Lho, iki Iki kulit asli. iso nggodah pitik ora. Iki kulit asli. Kulit asli Lah iki iki lek pengen asli, larang. lek pengen asli iki iso ben kulite iki tak klonthok. Wah kaya Joro Sando. Terus diajeng terus. Balik nang gini banyak, Mbak. Ini tak betak. Ade, sangone arak barang. AM kuwi AM. Nanti maju gini ben kena padangi. Apa to? Sini kamu. Ing sarina. Kesane kowe gak kayak nafsu banget karo aku to, Mas. Ya nafsu dong aku babis minum jamu kok. Jamu apa? Sorengat. Apa kuwi sore ngat? Sore diombe esuk jengat. Wong gawe jengat-jengat. Jengat atine jengat tresnone. Oh, pilmu enek pira, Mas? Pilku loro. Lek ngombe. Esuk loro awal loro sore lore. Wah, Pak
Klitik. Badhe tindak pundi Pak Klitik? Masya Allah Pak Kangkong. Nggih. Menika sarimbit kalih Keng Garwa. Oh, kalih sinten? Bu Klitik. Tindak pundi? Badhe sowan wonten dalipun Pak Haji Rudi Bu Hajah Fitri. Wah, mboten ngaten Pak Kluthuk. Dalem Pak Kangkong. Sae sehat Pak Kluthuk. Siap Pak Kangkong. Wah, tindak pundi Pak Kluthuk? Badhe teng pasar. Oh, kalih sinten? Kalih menika kalih blukuduk menika. Kok iki lho Bu Klitik kok iso. Ya kan ya aku ya bojoku ya blukuduk aja yo. Yo Turunan nyambit. Bisa kaya entut ngono jenenge. Aku mbok elek terus semua Aku ngelek-ngelek. Sosok bulu kutu. Ngelek-ngelek lambe ning atiku tetep tresno karo kowe Cahayu. Wis tak menengo. Wis tak menengo wae. Menengo lek kanthi omak jotos nang lho ya. irungmu kok bangir banget to, Nduk. Janggutmu nyatis, irungmu nyatis, pipimu yo nyatis, bathukmu yo nyatis. Kabeh kok nyatis ki jane wong apa unta. Ora iso ngelem. Kok kabeh nyatis lho. Wong ki nek seneng. Seneng yo seneng tapi sing realita mosok kabeh nyatis lho. Malah kaya unta. Kuwi kono genti kowe. Ora. Nek motoku piye, Mas? Matamu ndrendok. Lah, untumu mbok kawat berang ta? Iya, ben modern. Cepoten-cepoten. Lah ngopo? Ndek iki mbok kat mau sambar bledek malah. Lah kan ben modern. Tajak becek mangan kakung malah kewer-kewer. Kaya kebonan. Tembang lho Ayo rada ben ganti kono. Oh, aku pengen ngrungokne suaramu. Ada perene to? Yo sing lanang kasare. Sing lanang kasare kaya ngono ya ampun, ya ampun. Lah ya gak so sweet blas, Mas. Ora kaya adi yo, ngene Nduk. iki malah garapane penak kasar-kasar. Maksudnya anu, Apane? sayang. Sing wedok kaya tumpeng. Tumpeng matamu. Aku diece lho, sayang. Lah kok mburi kaya tumpeng. Iso ndi iso mblenek ngono lho. Iya nyenengke. Tumpang metune Tumpang lempeng. koyo. Wong ngene koyo berkat to. Sayang kamu ridho enggak kalau aku nyanyi? Kenapa? Kamu ridho enggak kalau aku nyanyi? Loh, yo Ridho. Masa wedok jenenge Ridho? Ridho itu setuju. Setuju sayang, setuju. Kamu ridho enggak kalau aku nafas? Kamu ridho enggak kalau aku nafas? Ridho sayang. Kalau kamu enggak ridho, aku enggak nafas. Loh, alah mati yo. Wah, blesi sing lanang ra tegel. Lah iya. Wis sing lanang ra tegel. Kudune ngene. Hei, Jajal, kamu kayak ini. Kamu kayak ini coba kamu. Liyane. Sayang. Jangan sayang toh. Apa? Hani. Hani. Ayah. Ayah. Oh, iya. Ayah. Nah. Ayah ridho enggak kalau aku tidur? Oh, Ridho tak kancani. Cangkem. Iki lho. Iki sing ditakon. Pasangane dhewe-dhewe kok. Aku lek krungu cah wedok sampe turu kudu ngancam. Aku takut. Kudu ngancam. Piye, Dik? Ayah. Dalem. Ayah ridho enggak kalau aku napas? Kalau kamu napas, ya aku nggak ridho. Loh, berarti pengen mati. Terus? Loh, tapi aku siap membantu untuk memberi napasmu. Lah ora tau sikatan jo gelem, Pak. Punya apa kok iso? Tak wae napas buatan. Untukmu pasangan. Ora tau sikatan kok. Yo, jajal banget sayang. Heng sarina. Ing sarina lan ngene Aku yen krungu suaramu niku sayang. sampean kudu Piye sayang? kudu Apa sayang? kudu tak pegat ya. Ojo, apa aku wis ora bener. Jangan dicontoh keluarga yang seperti itu. Tapi saya yakin awake dhewe rasa pegatan Cahayu. Lah ngopo sayang? Urung rabi ya. Dik, Kok aku mbok konak-konak keket biyen. Ngaku. Kuwi ngono cara nyambut gawe training. Mosok training nganti 5 tahun sayang. Lah aku urung rasane. Urung temu-temu. Hani, dalem. aku kok pengen sesuatu yang harum ya. Piye? Pengen sesuatu yang harum. Loh, aku kan selalu 24 jam untukmu toh, Dik. Oke. Apapun yang kamu minta aku selalu menyiapkan. Gitu ya. Kamu pengen apa?
pengen sesuatu yang harum. harum. Udah tak pundhutne to harum-haruman iki spesial parfumku dhewe saka Paris. Wah, mesti larang iki. Mangane bingung parfum kok Paris. Harum Iya, ora? Harum pol, larang iki mesti. Gane 100 Makasih ya Hani. Paris 100 kok. Tuku ning Shopee. Shopee 100. Wis sing KW 30 KW. Pengen harum. Aku tuh merasa bau badan gitu loh sayang. Mangan sithik. Wis tuwek iki gampang masuk angin. Iya bener. Terusno kuwi jale. Kok siyo-siyo? Ayo. Nanya. Tak kandhake pacarku lho kowe. Pacarmu ndi? Aku pindah iki wae aku mau karo kowe. Loh, Kene Yanto. Jangan maju. Jangan Ah maju. wis. Hei. Selingkuh. Tak omong Bojomu iki. selingkuh. Aku sebagai adike, aku setuju karo iki. Mergo luwih ganteng iki timbang iki. Wis. Ngono. Kene Yanto. Wah, Yanto. weh modelnya digandeng langsung bayar. Dure kok ya padha. Kok ya mencep barang lho iki. Kok ya cocok ya? Begitu mbok gandeng langsung bayar. Ngomong sarang yo. Sangeyo, sangeyo. Tangane piye? Sangeyo. Ora iso ngene wong bisine jempol kabeh kok iki. Kamu duduk dulu Yanto. Tunggu aku ya. Nanti kalau aku tak sama kamu lagi. Iya. Terus Nduk. Ing sarina. Ing sarina. Wis. Wis mau. Sawengine wis apa urung? Wis kok. Oh, wis to. Datang Gimana sih kinggang. Hani? Datan kenggang sara ambon welas Lamun. lah iya takon nyawang Ada aku penyidam sari. nyawang aku takon welas sithik Oh iya. lamun doh caketing ati Mas, aku tuh dadi bojomu aku tumbaske omah ngono lho Mas. Tekono gelang, tekono kalung iki lho aku Pak gak tekone pakai omah apa-apa. loro gelem nggoni sampean? Gelem Omah Dora rumah jangkrik lho. Deles. Kalung. kalung. Aja tuku kalung, sesuk tak kalung nyarit gulung. Bongkong ora ndek apa-apa. Aku njaluk pegat lho. Ora iso lho rabiuk ngengkak kapu iki lho. Tapi rasanya kaya uwis Kakang. wah Rasanya kaya wis mbok apa. ngono ki sauro opo iya yayi opo iya yayi Aku kok siyuk jijik. kowe iki ngono ora gelem ngladeni kok iso Sate digundul. Iki ban nyeluk kakang toh nyeluk biung ban. ya Aduh segonya metu. Lawannya endek. Iso digelandang kaya saya. Yen cedak tansah ngulaan. Aku penyanyi rock. Sida. Asih maaf sayang, aku tuh lagi pilek ada peradangan di sini. Aduh, kamu nggak bilang dari tadi sih. Mangap. Apa ini? Mangap. Dilek langsung ditelan. apa Mas kuwi Paku payung. Kok jahat mentok. Kayak late koyo SBS. ya Hani aku kedinginan. aduh matre kuwi ya iso nek kuwi teruntal-teruntul ae Kowe iki aja bae to, Fang. Bojoku pengen melu kowe lho. Aja kene Lah kan pengen dipeluk toh, kan aku kadang. wis cukup tak sanding ini wae menel era. terlalu memeluk bisa masuk ke dalam-dalam nanti Waduh. Saya. Alah. Senengane kok iri. Mulai sayangane tak biarang botol gundulmu. Mayu padha tuwek soyang sayang. Aku kedinginan. Kan api-api. Api-api.
Pindo mimi. Ayo, Pak. Pindo mimi lan mintuno. Meneh, Pak. Ayo. Ayo bareng. Nimas ana tepi wajib. Ya. Sida. Sida asih. Sida asih Mas Kangko, Salam. bawane ngampil niki nanti lagunya Roman Ah, tetep digawe rancak dalu niki. apa lagune, Jo? Nino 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 no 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 ne. Asik. Wah, iki. Yuk, Ya. Oh, teklek kecemong kalian to kuwi. Oke, oke. Oh. Aku yang ngajak. Aku yang ngajak. Karaku. Ya. Yo, Sama kamu. dijelas Indonesia. Ya. Apa kan judulnya? Teklek kecemong kalian kan? Janda baru, janda baru. Oh, janda baru. Nah. Halo. Ya muga-muga ning tembang tok aja nganti Boten. dadi janda. Betul. Yo. Yo, coba kayak Mbak. Yuk.